besar banget tuh, ada 3 campuran. Lapisan ketiga seperti ini, tapi tak kabut-kabut, marah-marah, udah langsung dipacol lah dari. Oke teman-teman, jadi hari ini seperti biasa, minggu aku nggarap popo ae. Nah, bisa ditonton sampai selesai teman-teman. Soalnya dino iki garap sing paling ekstrim utawa sing wangel-angel dhewe lah. Jadi hari ini ngeklir jamang kucingan teman-teman. Lah iki apa nek ngaran iki? Jamang genian sing kemarin. Lah iki. Jadi nek ngeklir biasanya tak kabut seperti ini teman-teman, ora tak kandel langsung ora, tapi tak kabut-kabut. Lagi kan ngabut teman-teman, ora kandel langsung. Jadi ngabut seperti ini kok, terus lapisan kedua, ketiga wi kandel teman-teman. Nek pertama yang ini kisik. Lagi yang geni kemarin, lagi kerowak. Kerowak ora dicokot tikus teman-teman. Jadi kok mbok kira dicokot tikus, tapi ki kekurangan apa nek ngaran iki kulit teman-teman. Nah ini kan bekas pentengan, ki bekas pakune ge menteng teman-teman. Tapi ora popong kok ya diguwak iki, diguwak sakmene iki. Sret ngene. Nah biasanya kan nek masang ki diguwak separo ngene teman-teman. Jadi munggah ngene. Makane ngene-ngene iki ora masalah. Ki garing bukung nggih. Oh garing teman-teman. Ki harusnya sudah kelapisan yang kedua teman-teman. Nah iki untuk depannya seperti ini belum tak clear teman-teman, ini masih buluk utawa ngedop ya teman-teman warnane, karena belum di clear jadi ya warnane ora mengkilat nemen. Iki ukuran buh piro iki ukuran iki, pokok iki gawe ukuran 18 sampai 20 teman-teman, jamang-jamang seperti ini. Terus ki nek jamangnya teman-teman, lah iki peh wangel iki jamang iki. Angel lagi grendoane kurang teman-teman. Jadi digawa rene kemarin ki wis sik opo ki? Kompresorku muni teman-teman. Nah, jadi saya nek ngeklir utawa dasar-dasari gawe kompresor seperti ini. Ki wate cilik teman-teman. Nek kompresor sing otomatis utawa automatic sing gede kuwi, lah wi wate gede teman-teman. Makane ning kene kok timbang listrike jeblek mati, jeblek mati, akhirnya gawe dhewe yang seperti ini. Iki nggone kulkas ya teman-teman, tapi iki bukan otomatis, iki manual. Jadi aku nek bar nyemprot teman-teman, bar nyemprot ngono kae terus ngono arep mandek iki. Lah iki tak jabut teman-teman. Jadi saya lari ke sini, seret tak jabut. Engko nek tak stop nggone pene kuwi teman-teman, engko suwi-suwi mbledos. Ki madewer, soalnya ki ora otomatis, ora iso mati dhewe. Jadi harus dijabut dulu, engko terus angine diguwak teko kono. Cruwes ngene. Jadi kuwi aja sampai entek ya teman-teman. Maksudnya entek iki aja sampai angine iki ora nyemprot, angine mandek ngono kae. Nek angine mandek mbledos teman-teman iki. Nggone kompresor ki. Jadi kuwi kudu nyemprot terus senajan dibuka saithik ngene nggone angin. Alah dipinek saithik ne teman-teman, sing penting angine metu. Nek angine mandek duh buar mbledos malah ngaget-ngageti wong teman-teman. Jadi selange kayak gini lah iki. Nah iki jamang kulit ya teman-teman. Cuman iki mari tak dasari, tak poksi, terus tak amplas, terus tak abang kok yo jek kowasar ngono. Padahal ki abange 2 kali teman-teman, iki kowandel abange. Lah terus tak gosok neh mak sruwok, sruwok, sruwok. Lah iki kan bekas gosokan teman-teman iki. Amplasan iki. Wis halus, kemarin bayah ngrenjel-ngrenjel mbuh kulite piye iki. Padahal kemarin tak delok iki pas tak poksi ngono kae yo gak kasar-kasar nemen. Lah kok bar tak abang ngene jelalah kok ya mengo kabeh. Jadi kulite iki mangap-mangap, lincip-lincip nih teman-teman. Jadi kedemek tangan ngene loworo ning tangan, makan tak gosok lagi.
terus depane barang tak gosok gawe amplas kewasar. Niki jamang model terbaru, cuman kini teman-teman aku bingung iki lah iki. Iki kok ngene to, iki biasane ora ngene teman-teman. Jadi wong iki ora pesen mentahan rene utawa tuku dadi rene ya teman-teman, tapi nggur ngecat tok. Lah iki kan keliru teman-teman. Iki juga keliru tapi saya kurang tahu untuk model-model seperti ini. Lah iki nggone kene iki lho teman-teman, soalnya iki muapat nang moto. Masa tak gathukno kene. Lah iki kan asine kulukane kayak nggone kucingan nih teman-teman sing abang dhuwur kuwi. Lah sing polos abang kuwi. Tapi iki kurang munggah, kurang dhuwur ngene utawa kurang mundur ngene. Iki ning ngarep kene. Jadi iki ana telalene lah iki. Iki telalene iki gawe nggo cel iki ya teman-teman, kapak iki. Jadi nek butone iki ya to, butone iki marah-marah, lah langsung dipacul ae karo iki. Karo apa iki? Nagane buacok iki dienggokno crowok. Dadi ben ora nesu teman-teman iki butone iki. Makane iki nyekeli apa iki? Kapak, nyekeli apa nek ngarani iki? Pecok, pecok teman-teman iki nek ngarani pecok to. Lah iki. Iya nek butone, terus kene iki enggak ada butone teman-teman iki kosongan. Nah iki cuman keong-keongan tok ya teman-teman iki. Sing kene iki ya padha iki bingung aku mosok tak abang tok utawa tak ireng tok ngono. Dari sini. Nek pungkerane iki apik-apik ae teman-teman. Lah pungkeran rono iki masuk akal. Cuma nek iki gak masuk akal iki. Nek kene iki masuk akal lah iki teman-teman. Lah iki. Mau iki tok iki. Kene iki dempet. Arep tak ganti. Biasanya ngene iki tak ganti dhewe teman-teman. Cate sing tak ganti lah tapi tatane sakmene gedene gak kena diganti iki biasane iki. Lah iki tak amplas neh. Iki engko tak amplas lagi teman-teman. Lah iki sik enek sing kasar iki. Gawe amplas banyu. Jadi kok kita dasari mburine sik ae. Lah iki aku yo ngecat sisik piles teman-teman. Jadi sisik piles ngene iki setiap hari ya teman-teman. Lah iki engko mbuh piye ampre mari soalnya selak dige main teman-teman iki. Enak lise hitam warna hijau. Nah kaya lapis, kaya apa nek ngarani klepon ya teman-teman. Jadi nek warna-warna hijau ngene kalingan klepon teman-teman. Mangan klepon terus ngombene es tebu ning pinggir sawah. Beh enak tenan teman-teman iki. 0, 4, 6, 8. Terus ki apa nek ngarani iki? Pilise teman-teman. Pilise kayak ngene iki. 0, 4, 6 teman-teman. Biar tak clear pisan. Jadi ini bahan kulit. Lah belakangnya kayak ngene iki teman-teman. Lah iki. Yang penting tak cat nek senajan kecoret. Lah iki kan kecoret teman-teman. Jadi sing mburi ora usah dinilai. Pokok hitam ini kan orang toro teman-teman. Lah iki hitam ini tok. Saya selalu pakai hitam. Nek gak lali teman-teman kadang nek kesusu ya tak umbar ketok kulite ngono. Terus ki apa? Barongan yang kemarin. Lah iki motone wis bentuk. Gone mripate iki tak tatah teman-teman. Lah iki. Jadi ini besar banget tur menonjol ke rene lho teman-teman. Opo ki nek ngarani? Ke depan teman-teman. Lah menonjol ke depan ini. Terus kemarin wong tak takoni teman-teman. Mas iki kurang muncul utawa kurang melengkung ya teman-teman. Nek pomo diganti piye? Nah, terus karo wonge kon ganti pisan, terus ada tambahan teman-teman. Jadi kan asine motor tok terus ngambrak teko kene iki. Nah iki. Jadi ada tambahan sedikit dana desa utawa dana saya teman-teman. Dana saya lah iki. Terus tak ganti iki belum kering teman-teman. Ya iki kering cuman jobone ya teman-teman, jerone iki urung. Soalnya kita tau watah kok kene truwuk rene. Ampri lime kelat bener-bener kelat teman-teman. Ki contoh untuk
klire ya teman-teman. Lah iki setelah kabut terus dikandeli koyo ngene iki. Lah iki lapisan kedua. Jadi nek pomo enek bintik-bintik seperti ini, lah iki kan enek bintik-bintike teman-teman nek didelok ngene iki. Nah, ini ora usah khawatir utawa ora usah bingung. Soalnya bintik-bintik ngene iki gedalane oksigen, teman-teman. Utawa angine sing ning jerone clear ki metu. Jadi bukan meruntus ke atas ya, teman-teman, tapi ki mendelep ning jero untuk bintik-bintike. Tapi nek bocah ra ngerti ngene iki wis mending ae, teman-teman, wis gila wis bah saweneng tenan. Kayak cilikanku ngono kae nek roh cepaplokan bah ya saweneng sing penting bentuk ngono. Tapi nek zaman sekarang utawa wis kulino dolanan cepaplokan kayak gini ini kurang ya teman-teman, soalnya iki belum maksimal. Nah ini kan masih ada bintik-bintik jadi nanti kita lapisi ketiga iki wis hilang bintik-bintik iki wis ora enak teman-teman. Nah iki meruntuse ke dalam, bukan meruntus ke anu. Biasanya bocah spek gradakan utawa spek-spek toko gak akan semengkilat iki teman-teman, orang gilap-gilap ngene iki. Soalnya biasanya nyepet utawa ngekliring gawe pilok, gawe clear-clear yang murahan utawa yang alah minim harga teman-teman, ngirit. Paribasane iki ngirit teman-teman. Nah aku ini mending yang mahal sekalian kayak gini untuk clear saya pakai blinken. Lah iki ora tak tutup-tutupi teman-teman, jadi pakai blinken. Blinken ini 2.500, ini harga nek ning kene iki 95.000 teman-teman, tapi nek aku sing tuku di korteng. Jadi nek cacah aku ngongkon cacah ngono kae engko ya 95.000, tapi nek mbuh engko nek ning nggonmu regane beda-beda ya teman-teman. Soale setiap kota ki hargane beda. Nek aku sing tuku ngono kae biasane ya 85, 90. Soalnya yo konco plek teman-teman. Jadi untuk clear saya menggunakan blinken. Nek blinken ini penak teman-teman. Jadi nyemprot ngawur terus ngene tetap jadi ya toh. Tapi nek clear yang murah harus ngenceng ini ya teman-teman. Jadi ojo langsung ngene. Lah nek ngene iki engko ngabut teman-teman. Jadi nek ngeclear ngene, anginnya langsung gua rono keterak barat. Ampri apa nek ngarani kabute kuwi hilang ya teman-teman. Tapi nek mbok jelepno ngene kabute nempel di sini. Engko warnane ngeblur, ora gilap ora tapi ngeblur. Ngembun ngono kae lho teman-teman. Warna embun ngono kae. Jadi rondok-rondok putih-putih puyah utawa alah embun ngono kae, kabut-kabut teman-teman. Nah iki untuk lapisan yang kedua seperti ini ya teman-teman. Ini masih kurang satu lagi. Harganya piro Mas? Murah teman-teman, harga 200.000 ini. Ya mulai 200.000 lah maksudnya teman-teman. Tergantung motif piye, njaluke piye. Jadi kan setiap hari ki nggarap ngene-ngene iki modelnya beda-beda. Tapi jarang tak post teman-teman, soalnya sisik pilih yo paling yo ngene-ngene tok ae to. Paling kok ditambahi yo kene enek ukirane, tambahi biru ijo ngono kuwi. Mek ngono-ngono tok nek sisik pilih teman-teman. Tapi nek kepala-kepala ngene iki kan lebih ekstrim. Jadi saya lebih suka update yang kepala-kepala ngene iki. Soalnya bendas ki beda teman-teman. Anak sing bentuke ngene, lah kayak ngene-ngene kan hidungnya iki wis beda. Lah iki biasane ndelep menjero ngene. Nek iki nggur muncul ngene tok. Nah, jadi kan mripat-mripate iki beda. Soalnya luwih angel ndas teman-teman daripada sisik piles utawa jamang-jamang ngono kae. Oke, kita lanjut lagi teman-teman, kita terus sik. Aku tak update lagi setelah lapisan ketiga. Nah, iki kucingan sing kemarin teman-teman. Nah, iki sekarang kondisinya seperti ini. Iki lagi tak plamir teman-teman. Jadi nek plamir ngene iki saya ada 3 campuran teman-teman, ora nggur plamir tok wis ora teman-teman. Jadi ada plamir, terus lem kayu, terus plamire gipsun ya teman-teman. Plamire plafon lho teman-teman. Plafon gipsun kuwi lah dicampur jadi satu teman-teman. Jadi plamire iki beli ae plamir sing plamir jadi teman-teman.
Baru ditambahi lem kayu, terus bareng ngono pakai plamir gipsum teman-teman. Telu kuwi dicampur dadi siji, terus hasilnya seperti ini. Lah iki tinggal ngamplas tok teman-teman. Iki sik kuwasar plamire. Lah iki engko kari ngamplas terus nyusruki sing apa nek ngarani sing ketutup plamir ki untuk seritane iki. Lah iki engko disusruki. Engko hasilnya seperti biasa teman-teman. Lah sing ndelok putihanku wingi hasil tutorial lah kuwi hasilnya teman-teman. Hasilnya plamiran utawa hasilnya amplasane haluse kaya ngono kuwi. Lah iki sik kasar ngene iki teman-teman. Nek di zoom kaya ngene lah iki. Ngene iki biasane untuk leak-leak Bali utawa barang Bali biasane juga diplamir seperti ini teman-teman. Makanya walus, tapi untuk catnya lek gak salah gawe cat air. Jadi bukan cat mobil bukan ya teman-teman nek Balian nih, tapi pakai cat air. Makanya untuk keringnya lebih cepet cat air, langsung resep teman-teman. Terus bar ngono ki clear lek gak salah gawe lem teman-teman. Jadi bukan clear semprot seret, bukan, tapi pakai lem. Yo kalas-kalas ngono kae, cuma nek dige main memang bener-bener menarik utawa galak ngono kae utawa urip tenan iki teman-teman nek Balian. Engko mbuh engko wonge njaluk di dasari pisan apa ora. Engko nek didasari yo langsung tak semprot pisan. Bar ngamplas iki lho teman-teman, bar ngamplas tak semprote putih terus hitam. Bonus hitame. Tapi nek gak njaluk dasaran ya wis ngene tok kok diamplas terus dikirim lagi ya teman-teman. Oke, lapisan ketiga seperti ini teman-teman. Lah iki ora enek bintik-bintike neh iki wis kuwinclong mengkuwileng-kileng menggulapkan dunia. Jadi wis ora enek meruntus-meruntuse blas ya teman-teman. Lah iki tinggal nunggu kering ya teman-teman. Lah iki kan masih basah. Engko keringnya ya tetep gilap teman-teman nek blingken. Tapi nek clear liyane ya mbuh, aku juga ngerti teman-teman. Soalnya saiki aku gawe blingken terus. Nek biyen ki aku semua clear tak pakai teman-teman, tak coba satu-satu. Tapi nek saiki saya tetap pakai yang ini. Lah iki clear yang paling saya sukai, yang paling gilap tur bening ya teman-teman. Nek liyane iki jeruk soalnya teman-teman. Nah iki kondisinya seperti ini. Wah, serana bintik-bintik iki kuwilap iki. Ngo keringnya ya tetap gilap ngene iki teman-teman. Soalnya regone clear tok ya lumayan itu. Nah iki. Wes ngono ae teman-teman, engko dilanjut ning video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Juas.